ing didi mangsa kalenggan menika rawuh paduka persasat colok boring pepadang. Ya syukur yen to mengkono awit tumrap mbahmu Bisma iki yen aku tetinjo menyang negara Ngastina ngibarat kaya kebo kang mulih marang kandange. Merga apa? Piyayi semene kae iki wis padha sumurup lamun ta negara Ngastina iki mbiyen dudu darbekmu. Ngastina iki kagungane wong tuaku. Sawarga ingkang minulya ing jagat Prabu Sentanu Dewa. Nganti keteman dina iki tekan Kurupati sing Nyakrawati mbau denda kuwi minangka sejarah sambungan wiwit Yayi Penemban Abiyasa nalika semana merga aku putrane Rama Sentanu kenyer-kenyer emoh dadi ratu kabeh mau tak lilakake kanggo tetombok katresnaning wong tuaku menyang Kanjeng Ibu Sayo Janagandhi. Kejaba saka iku pancen aku mungkur saka kadonyan, aku mungkur saka ing reh bondo donya. Aku moh pangkat derajat semat kelungguhan lan kawibawan. Sing tak goleki mung memanising pati. Mula najan to titi mangsa iki aku wis ora wenang lungguh ke Prabanegara Ngastina nanging yen to ana buthek beninge, yen to ana genceng cewenge negara Ngastina, aku melu ngrasakake. Aku melu ngrasakake Kurupati. Nggih. Kurawa mbiyen tak wenehi guru nalika semana, ya kuwi Yayi Durna. Yayi Kumbayana tak tandur ana negara Ngastina supaya mulang muruk marang Sata Kurawa. Mongko kudune siswa-siswane ya murid-murite Yayi Durna mau mestine dadi wong-wong kang peng-pengen njaba jerone. Tandha-tandhane wong kang kebekan kawruh: siji, alus wijiling wicara, ping pindho andhap asor ing tumindak. Ping telune ora seneng marang kaculikan lan kanistan, ping papate tansah suka nggayuh wuwuhing kawruh lan undhak ing pangerti. Merga ngene Jaka Pitana, kabeh mau ora bakal ana gunane. Wicara sing ora enek nyatane, ora enek gunane. Kepinteran nek ora dilambari budi utama kuwi ora ana gunane. Bondo kuwi ora ana gunane nek ora dikanteni tata krama. Jujur kuwi ora enek gunane nek ora bisa netepi janji. Jujur ki nek selak karo janjine kuwi ora ana gunane. Banjur ora ana gunane negara makmur nek kawulane gela. Mesti kowe bingung ngrasake gunem aku kena ngopo tekane Bisma dina iki aku kok kandha sing kaya ngene. Merga negara Ngastina iki yen to tak wawas saiki dadi kedung-kedunging wong culika. Ngastina iki dadi tok sumbering kanistan. Merga budayaning watak nista, ringking tata jiwa lan padha tipis panembahe. Aku iki wong tuwa, jejibane wong tuwa kuwi momong gula wentah nuntun ngayomi nuduhke ndongake
nindakake mengestoni maringi lan nuladani. Kuwi gaweane wong tuwa. Banjur wajibe anak putu menyang wong tuwa atur penuwun nggugu manut miturut ngabekti ngajeni ngopeni peparinge lan gawe sengsem merga putu-putuku padha tanggap menyang tiyase wong tuwa. Kuwi jalukane Begawan Bisma mung kaya ngono kuwi dadi nggonku titip negara ingkang semene jembar iki nggonen mukti wibawa Nyakrawati Mbau Denda nanging aja mung mbok nggo dhewe lan mbok nggo seneng-seneng sak kulawargamu. Para kawulamu ingkang padha ora weruh kenthang kimpule ora ngerti pojok plerete ingkang akeh padha dadi korban. Tuduhna kawulamu ingkang padha kurang sandang papan lan pangane gelaken giringen supaya tumuju marang karahayon muktiya sak kawulamu kabeh Jaka Pitana. Hanjalah ingkang Puspitarum kasiling samirana mrit Sekar kadung kunges gandanyo maweh raras renaning triya ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan dawuh paduka Kanjeng Hyang Mahatma. Menapa sekinten anggen paduka mawas kalenggan kula ing negari Ngastina nyimpang saking ngugering bebener miwah adil. Upama ta aku ngarani mengkono tinemune lumrah merga nggon mantuk negara iki mbok rewangi ngrenah metenah cilik lara gedhe temekaning pati menyang dulurmu dhewe adi-adimu Pandhawa ingkang kudune duwe wajib tumrap negara iki. Nganti saiki wis pirang sasi suwene sakbubare lakon bale golo-golo nalika semana. Coba aku tak takon Pandhawa saiki ana ngendi? Pandhawa sampun pecah. Pandhawa sampun mati. Kobar dening latu manghalat-halat ingkang ngobong bali palermaning Pandhawa. Kok kowe ngerti? Kok kowe ngerti nek Pandhawa teka pati? Sing kandha Paman Sengkuni. Lah. Sing kandha Sengkuni to. Liyane Sengkuni rak ora kandha ngono kuwi. Para kadang Sata Kurawa nyumerapi piyambak menawi nalika semanten.
Pandhawa nedhengipun tilem kepati wonten majaning pura Pramanakati. Dumadakan wonten geni murup mangatalat ingkang ngobar bali Pareman. Lah iya. Kabare ngono. Ning Kurawa rak ya ana kono nalika bojone Ndrawina. Lah wong tunggal nggon mung beda omah, mongko tunggal pekarangane. Kok omahe Pandhawa kobong, omahe sing dilungguhi Kurawa kok ora kobong. Senguni Suman kula wonten pangendika ingkang adawuh. Kok suaramu kaya wong kaliren. Mboten ngelih ae. Niat ya wis ciri wanci lelewa ginawa mati nggih kaya ngenten niki suwanten kula. Kowe kandha kowe matur yen Pandhawa mati kobong. Menika sampun cetha lah wong awunipun mawon kula ingkang mendheti. Kula petak wonten ing makam pahlawan. Menika cetha menawi awunipun Pandhawa kaliyan Dewi Kunti Nalibrata. Kok kowe bisa netepake nek kuwi awune Pandhawa lan Nini Kunti? Inggih. Awit cetha nalika semanten boten kenging ketulungan Pandhawa pecah kabesmi. Upama mati tenan, aku kepengin weruh sangkane geni mau saka ngendi? Kok ora ngobong Kurawa? Lah kula piyambak mboten mangertos mbok menawi nalika Pandhawa menika mapan tilem lajeng sukunipun nyampluk diyan lisahipun wutah lajeng ngobong inggih saged kemawon. Mekaten menika kula nggih nate nglampahi. Mbok menawi saged ugi wonten ingkang udud kalian leyeh-leyeh mongko lajeng keturun udud dereng telas jiglok-jigloki bantal kobong. Ngaten menika nggih kula nate nglampahi. Gandeng rumiyin kula menika bingung caranipun mejahi latu ini sampun ngobong bantal kala wau mongko mboten wonten toya. Kula uyuhi mawon saged pecah piyambak. Menika menawi kula nanging mbok menawi Pandhawa menika gugup. Rahning Pandhawa gugup lajeng bingung wekasanipun dawahing latu kados sinentak. Iya. Yen sing mbok critani kuwi liyane Bisma tak kira ngandel nanging aku ora percaya. Rungokno kupingmu Harya Suman. Yektine titi mangsa iki Pandhawa kuwi najan kobong nanging ora mati. Wong pun kula pendhem kok mboten mati pripun. Ora mati. Pecah. Cetha mati? Nggih, cetha pecah. Ora mati. Saiki dununge ana ing alas ngayam wana uripe. Akurat ngarani nanging yektine lalakon iki ana sing gawe. Sing gawe ora ana liya. Wonge ya ana kene. Ketoke menungsa nanging watake kepanjingan iblis. Mula ora aneh yen to tumindake kaya sato kewan. Duryudana, nggonmu mentala gawe cilakaning sedulur liwat pamanmu Harya Suman ya Sengkuni. Nganti mentala tegel ngobong sedulur dhewe. Ora liya mung keburu kepengin muluk barang ingkang melok. Nggih. Aja demen klebon barang ingkang ora sah adat lupiya bisa nglarutake barang ingkang baku. Barang ingkang ora sah iku adakane gawe lega bungah ora ketang mung sedhela. Ning banjur malih dadi susah ribet. Mula sapa wong ingkang banget kebondo lan resnani kadonyan yekti kuwi dadi tok sumbring kanistan. Ngerti? Tak baleni sepisan maneh sapa wong ingkang banget kebondo lan resnani kadonyan yekti kuwi dadi tok sumbring kanistan.
Mula jagat iki persasat nangis merga pakartining menungsa-menungsa Kurawa sing nyata wengis. Lali Purwaduk sina kasusilane wis anis, rasa kabangsane wis tipis. Rasa katresnan minis soma wis kaya kinikis, rasa kawicaksanan kaya wis kalis. Akeh Narapraja ngumbar janji nanging yektine mung lamis. Jaka Pitana ana apa-apa mung kendelan, mung meneng wae pangembating negara diumbar sakarepe. Suka parisuka pesta raja Ndrawina ora nolih marang rusaking budaya sureming negara miwah kasangsaraning para kawulamu. Oh Jaka Pitana, Jaka Pitana. Kowe arep ngunduh lelakon apa? Bapakmu cilik Sengkuni arep ngunduh lelakon apa wani mateni Pandhawa diobong. Pandhawa tanpa dosa tanpa luput disikara kaya ngono. Oh nggih. Aku mung kandha nek to hukum jagat iki mung ana papat. Hukum kodrat, hukum adat, hukum negara lan hukum karma. Hukum adat kena diwakili hukum kodrat kena diseranani. Hukum negara ya ngono kena diwakili. Luwih-luwih nek pinter micara, adhedhasar angger-angger negara kang bener ora bakal kena hukum. Apa meneh nek hukum negara Ngastina ora bakal dihukum nek duwe dhuwit. Kuwi wong Ngastina. Nang hukum kang pungkasan ya kuwi hukum karma utawa hukum karma. Hukum dharma kuwi hukuming tumindak. Sapa nandur bakal ngunduh, sapa sing gawe bakal nganggo. Aku ora nyepatani nanging kowe nyilakake Pandhawa nganti titi mangsa iki Pandhawa kedarang-darang mbuh tibane. Arep ngunduh lelakon apa Sengkuni?